Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah man istafa billahu ta'ala mujtaba wa ala alihi wa ashabihi wa wa la hawla wa la quwwata illa billah wa ba'da janabal muhtaramin wasanipun para alim, para kiai, para sepuh bil majlisina hadza hadrata amina kiai Masrif bin Mansur akhirna asawir bismujib uki para segerek abnai wabani Mbah Imam Soleh sedaya kang kula karakan wektalipun kang segerek rawuh sareng-sareng sahabat bil Quran ugi kalimat thayyibah kula wau ugi sedaya para bapak, para kakak, para adik ingkang saestu kula karakan wektalipun ugi anak-anak kawula sedaya saking pondok pesantren sedaya panjenengan ingkang tansah menghormati. Kanthi singkat dalam nyuwun kamardhikanipun panjenengan matur kinten-kinten sedasa menit nyuwun ikhlasipun Bapak. Nggih. Ikhlasipun. Perlu kawula aturaken nggih betahipun mamupuk raos syukur kita dhateng Allah. Kadang termasuk raos syukur langsung dhateng Allah niku mboten saged kejawi mawi syukur dhateng wasailillah. Pelantara dipun Allah tiang sepah kula panjenengan Mbah Buyut Cangkah Wareng ugi saderasipun mboten tiba-tiba kula panjenengan niku dados kados mekaten menika mboten lepas keranten doanipun tiang-tiang sepuh kita sedaya mboten terkecuali kula panjenengan ingkang termasuk bil abnai Mbah Imam Soleh nggih keranten rumiyin termasuk dipun tunggaken dhateng beliau. Pramila mugi-mugi kerawuhan kita sedaya menika saestu sinaringan kali ridhanipun Allah Subhanahu wa taala nyaketaken kula panjenengan keluarga sedaya dhateng simbah kita sedaya inggih Mbah Imam Soleh menika. Para bapak, adik-adik kula menika beberapa kali via telepon maupun kepanggihan salah setunggalipun kependa Purbakalan nggih saking kalimat Purbakalan menika Demak maupun termasuk ingkang wonten Demak menika museum terus pengurus museum sebelahipun masjid menika pengurus mriku terus enten ingkang khatim wonten Sultan Fatah menika asmanipun kathah Bapak rencang-rencang kawula katakan depangan saya wonten mriku kathah. Saestunggalipun pematur niki damel kajian sareng-sareng kawula piyambak boten badhe menyimpulkan menika mboten. Matur dhateng kawula terus umpami Mbah Imam Soleh menika dipun cek dipun aturaken wonten Kesultanan Ngayogyakarta. Artosipun mangke tim investigasi saking mriku kersanipun ngecek mriki. Kersanipun cetha bahwa nasab beliau ke atas. Insyaallah menawi kula panjenengan iki kan cetha akhiripun datang Mbah Imam Soleh. Cuma Mbah Imam Soleh menginggilipun niku tasik kabur kangilan. Kalau cerita-cerita unik, cerita-cerita antik niku kathah Bapak. Saking yai kula, yai ploso niku apit kula monggo nembe pikantuk setunggal minggu santri ploso niku ribuan. Kok tasih emut kali kula, jal kula niku sowan kula ditimbali. Kamar kula cetha nami cetha kula ditimbali setunggal minggu niku. Ning ngaten iki nek kula criyosaken panjenengan kinten-kinten prayogi mboten nggih. Kok niki mboten menjustifikasi napa mentaksis dhateng pribadi kawula niku mboten. Kersanipun kula pengen sepidah malih abnai wa bani Mbah Imam Soleh ngoten nggih abnai keturunan Mbah Imam Soleh kambil ingkang ngapunten saestu kula matur ngaten mboten berbangga temen kula mboten kula niku jepengi banget dawuh-dawuh sepuh kados la amru kamal insanu illa bidinihi
fala tatsruki taqwat tikalan 'ala nasabi faqad rafa'al islamu Salman al-Farisi wa qad wada'a syirku asyaqiyya abal habi. Dua syairan itu damel kula cepengan bahwa nopo seseorang yang kita pegang karena nilai agamanya, seseorang boten pareng ittikalan 'ala nasabi, cekelan mantep nopo jambal akul-akul keranten nasab boten pareng. Seseorang barometer di hadapan Allah adalah karena nilai takwa. Ya, inna akramakum indallahi atqakum. Lajeng syair ingkang ngandhap keranten agama Islam, Allah ngangkat derajat asmanipun Salman Al-Farisi. Beliau saking Persia. Persia niku Iran kalau sakniki. Saking Iran. Sahabat Rasulullah ingkang terkenal faqihipun, ingkang termasuk bin ahli sufah wonten 300 sahabat wonten Masjid Madinah tatkala niku, enten Suhaib, enten Ammar bin Yasir, enten Bilal bin Rawahah, enten Abi Hurairah. Sak panunggalanipun salah satunggalipun adalah asmanipun Salman Al-Farisi. Wong Ansor, wong dadi budak tetapi nilai tinggi kali Gusti Allah keranten napa? Keislamanipun, ketakwaanipun dhateng Gusti Allah. Tapi semanten sepundhuripun wonten nasab gedhe, sugih. Dedengkot orang-orang hebat sedaya. Tapi kali Gusti Allah dipun wastani asyaqi, wong sing cilaka. Yakni Abi Lahab. Antos sing Al-Qur'an tabbat siyada Abi Lahab wa tab. Niku wae. Dalam bangsuli malih cerita niki namung sekedar cerita, kersanipun dados paugeman kula panjenengan betapa kersanipun kula panjenengan di sisi lain enten raos syukur alhamdulillah paling boten aku gak ngisi-ngisi Mbah Imam Saleh. Saged dipun tampi nggih. Kula niku niki saged dados rahasia mboten niki. Nah niki mboten saged wong tiyang kathah niki. Jane meneng-menengan ngoten lampun cerita-cerita tiyang ngoten. Betul, terus kan betul nih nih Pak. Begini ya, agol. Gawe ya ayo ki kathah Bapak. Ngapunten nggih, ngapunten sangat. Niki hak Yai Mbon Sumari, Yai kula saniki Mbon Sumari. Kula mboten wonten guru saestu. Kula niku ditimbali setunggal minggu mondok niku nggih. Akhiripun kula dados priyantun dekat beliau ingkang mungkin kula ten pondok niku sakarepe piyambak nggih leda-ledi nggih mboten patosa purun ngapalaken nggih sekolah mokok budaya ditangkleti Yai bijimu ya ana 6 barang Gus nggih Yai kakean bijimu iki cukup 3 loro ngono bijimu 6 berarti kuwi mutolaah niku Yai amit nggih niki rahasia nggih rahasia tapi kok tiang kata. Padahal semakin banyak orang menyimpan rahasia maka potensi terbukanya rahasia maka semakin besar. Ngeten. Niki saestu ampun dados salah tangkap jenengan. Ampun damel gul-gulan ampun nggih. Niki salah satu orang kula critosake yang kalian kata. Kula cerita-cerita antik niku kata. Kula didhawuh kalih Yai ngaten. Ajeng ngeten mawon kok ewet men to niki. Bulan balik ning balik. Terus kan mboten nggih balik. Ya niku dawuh ngaten. Dados setunggal minggu wae. Gus, ambumu kok ambu kadilangu. Aku iku paham. Wali songo ambune iku dhewe-dhewe. Nek ambumu kok ambu kok kadilangu. Awakmu nomor piro? Saged ditampi, Bapak. Lho, saged ditampi mboten nggih? Ambu. Niki mboten parfum niku mboten nek tiyang pun kelasé mun kelas eksklusif niku bau kita bau siriah niku pun kraos. Mboten sakula cekaken nggih. Niki kalimat niki. Kula matur nuwun wonten mboten Yai. Dalem niku napa nggih priyantun gampilipun puteranipun priyantun alit tiyang kampung tiyang pelosok. Umpami tiyang sepadalem niku dipun wastani tiyang sepuh nggih namung wonten kampung mawon nggih namung lelados dhateng tangi tepalih kapan wonten priyantun kedah damel nggih jagong kapan priyantun kapundhut nggih ndherekaken dhateng makam namung wonten niku mawon saestu kula matur nuwun ora iso
awakmu ngapusi aku ra iso Gus. Sok bakal tak cek. Niku yai. Allah yarhamu. Lajeng nyuwun pangapunten niki balik malih dhateng ingkang kepurbakalaan niku. Pingin ndugekaken king mriku ngecek kersanipun pas tatkala Mbah Imam Soleh mangke alias Mbah Raden Muhammad Hadi Jaya Diningrat Wijaya Diningrat niki nek leres-leres otentik mriku kersanipun nasab niku minggah. Yen saya kula nek saking ngayu Jakarta terus tembusipun datang Demak niku paham kula menan. Paham kula sebab jeung Sunan Kali niku panci bisa nanggale Sultan Fatah. Kemudian melajari pun setelah pecah. Wah tekan dindi mangke sedasa menit mungkin merucut Bapak. Merucut niki mangke. Merucut niki mangke. Tapi ingkang kula ugemi niki insyaallah priyantun nyemarapaken dhateng kawula beliau pun sumare. Kula nggih boten wonten berbohong. Nyemarapaken dhateng kula beliau ngraos pikantuk amanat king Mbah Imam Soleh. Dawuh kalih kula mboten kula cethakaken barang ingkang dipun cepangi beliau pun sumare. Insyaallah. Iki Mbah Imam Soleh. Napa ingkang kula semerapi ten mriku niku barang wujud mboten barang gaib mboten lho, pun wujud. Kula criyosaken kalih panjenengan. Kersane tambah mantep kula panjenengan berbangga maknanipun positif dan artos ben tambah ngati-ngati uripe. Ngaten nggih. Sunggal pedang nomor kalih tumbal. Nek niku kula mastani mboten priyantun pancen ingkang taruhlah gadah derajat martabat tinggi, mboten bakalan. Masya Allah luar biasa sakuapike barang niku. Dan itu yang miliki adalah Mbah Imam Soleh. Kula matur ngeten iki teng ngarsa beliau mboten wantun kula nek bohong kraten kula sebuah napa cerita niku kula reka-reka kula tembel-tembel mboten wantun kula. Beliau dawuh kula iki ngene Mbah Soleh. Iki ngene Mbah Soleh. Masya Allah sakwapi ini umpami nggih terpendam di sana atas 200 tahun yang lalu niku barang kok mun dipak merangas empun habis sudah tapi mboten dijagi meni bahasa sepuh priyantun kapundhut kapan panci gadah yoni kelas tinggi niku napa ingkang dipun remeni niku murca akhiripun derek beliau kejawi mangke di antara sekian di antara dzurriyyah mangke enten ingkang dipun remeni beliau biasanya mangke dipun paringaken. Salah setunggal jeung Sunan Kali. Jeung Sunan Kali niku wonten benda ingkang paling dipun remeni beliau. Setunggal namanipun rompi. Nomor kalih tumbak Kiai Cubu. Tumbak Kiai Cubu niki nate ical Bapak. Nate ical. Wantik niku. Wah tidak meleh mangke sok panjang jam 5 niki mangke payah niki mangke. Niku pantangan enten asmanipun Antakusuma. Tapi kula gadah fotone. Antakusuma ten pundi tengene Makbaroh pundi namanipun? Kadilangu niki to nggih. Kula semerapke jenengan tapi ampun nyawang-nyawang nggih. Ten nginggil makam jeung Sunan Kali di las sakiate. Tapi kula gadah fotone. Fotone mboten oleh beredar. Jadi mboten bakalan kula share. Share niku nasyar iki disebar. Nasyar ini disebar. Niku saking remane jeung Sunan Kali kalian napa? Antakusuma. Antakusuma niku sing nggih cilik ngeten ngapret ngeten. Hikayah wekdal rumiyin cara hadis niku hadis mutawatir ingkang insyaallah di antara sekian perawi niku insyaallah ada istima' alal kadhibi. Insyaallah ndak bakalan goro. Terakhir niku murtiatus masjid napa? Demak dawah saking inggil. Undi ingkang pas mangke ingkang gampilipun pareng ngagem dan ternyata sinuwun Kanjeng Sunan Kalijaga. Lah kula niki pangapunten Bapak menek-menek teng inggil kula wingi ndelekaken Pak Dangdim sebab Dangdim niku mboten purun sanesé wong sak Demak yang harus mendampingi saya satu orang Gus Dewi. Saya tidak butuh yang lain, hanya Gus Dewi. Jika Gus Dewi tidak mau mendampingi saya tidak berani naik. Teng masjid napa? Masjid Demak sing paling winggil pucuk-cuk nginggil niku pun atap nih. Jadi njing riyen Wali Songo nek kapan sidang niku paling winggil mriku. Lajeng tinggirane enten ana. Jendelane ngaten. Sultan Fatah niku nek kapan mirsani rakyat niku dinginggil. Nginggil masjid niku. Dan niku mun ditutup terakhir adalah sing mlebet mriku naik niku Jenderal
pensiun kok. Riyen Panglima Jenderal. Ya Allah, Hendro Priyono. Jenderal Hendro Priyono niku minggat terakhir. Nek mboten lepat niku. Masya Allah. Wong beliau niku bantu sirap niku nek mboten lepat 800 juta kok niku. Kan sirape dipun gantos to niku. Niku ten Demak beliau minggat. Niku terusipun paling terakhir nembe Padangdim kalih kula niku. Jadi pengurus Masjid Demak ngertos dulu begitu kula dugi Gus. Lho enten apa? Jenengan badhe minggat. Kok ngertos mau di-share ten grup mriki Demak niki khotim-khotim napa Sultan Fatah kali niki takmir masjid ngertos doyo. Oh monggo pun dibikake kali ketua takmir semanipun Isyifa niku. Ten nginggil niku. Dadi damelanipun jeung Sunan Kali napa naminipun cagak ingkang king tatal niku nggih. Niku tasih ketawis asli nginggil niku asli Bapak. Saged khusus yang dibeli jeung Sunan Kali dibikak saged. Ngadapanipun niku enten gurwunganipun ngaten itu asli made in jeung Sunan Kali menghadapnya. Amit jenengan jubi nek matur kalih mriku nek paran munggah nggih alhamdulillah ngoten mawon mboten jubi kawan-kawan Bapak. Matur kalih pihak takmir Masjid Demak taminipun ketua Yusyifa sinten mangertos parang jubi insyaallah. Kula langsung malih nggih. Nek kula mengidentifikasi Mbah Imam Sholeh nyuwun sewu, yakin kula beliau adalah seorang raden. Saged ditampi nggih. Kula yakin betul. Jadi napa sing kula pirsani wau sing kula sumerapi benda mboten kerja kula dipake jenengan teksturipun meskipun nama pun kulaturke jenengan sehingga pedang nomor kalih tumbak niki. Masya Allah saestu pun uniki sing ngandhap sing inggil mboten kula critake niku nek mboten tiyang bangsawan mboten bakalan gadah. Yakin kula. Niki cerita namung serampangan ngeten sebab semakin kula detailke mangke jenengan semakin penasaran mangke. Niku mboten sembarang tiyang gadah. Yakin lho, seyakin-yakinnya kula. Menika kula yakin betul Mbah Imam Sholehnya adalah salah satu bangsawan saking Kraton Ngayogyakarta te Mataram. Niki sepeda malih datang para bapak abdai Mbah Imam Sholeh kula panjenengan maksudipun sepeda malih dalem ulang mawon ampun lepat pinanggih kita niku badhe gul-gulan kalih gambiripun tiyang sepuh boten pripun kersanipun kula panjenengan tambah ngatos-ngatos pripun caranipun wong mbahku ngono saora-orane aku ya kudu melok-melok berkontribusi nilai kebaikan. Maksudipun ngoten mboten didamel napa naminipun agul-agul napa damel kesombongan boten. Nek dados guyonan salam dunya niku sami kok. Jadi abuna al-awwal huwa Adamu. Bapak kita yang pertama Nabi Adam sami kan. Niku aslinipun. Cuma mengandhapi nek kapan dielal pancen ingkang ruwet kadang-kadang. Di Nabi Adam iso dibul koro. Nabi Adam iso dibul Fir'aun. Benar ya Pak? Mudah-mudahan kita munggah nih api sampai Nabi Adam. Amin Allahumma amin. Saking mriki saestu kula nuwun sangat jadi abna Imam Sholeh sakit guyub rukun saayek saeko proyo senasib sepenanggungan seiya sekata senada seirama. Kapan terusipun pun badhe wonten napa istilahipun ulon-ulon napa sing pripun niki cagak niki Bapak niki pun radi rantas ngeten iki kula pira-pira nggih nika ingkang ler pinggir wetan niku asripun koropos mengke ambruk kula saestu nderekaken kesepakatan abna Mbah Imam Sholeh sedaya sepakatipun pripun kula nderekaken bami ibarat ajeng dipun rehab total ajeng ngeten-ngeten kula nderekaken saestu pripun saenipun dados kula matur ngaten kersanipun rumaos kesentuh mana alhamdulillah tibake aku nek ngono tak melu-melu dan seterusnya maksudipun ngaten nggih mugi kula matur sekedhik niki sepindah malih la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Sane kula panjenengan bersyukur datang Gusti Allah malam yashkurin nasa lam yashkurillah. Kula jenengan bersyukur bagaimanapun termasuk abnai Mbah Imam Sholeh syukur keapian mugi-mugi niku berarti syukur dan Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbi ighfirli wa li walidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ya Allah, hamdan laki hamdan syakirin hamdan hamidin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanika. Ya Allah, jamilna bis-sihah wal 'afiyah was-salamah wal ridha wal inayah wal mu'afati bi rahmatika ya ilahana. Ya Allah, taqabbal wa ansil thawabana qur'ana min al-kalimatis sabiqah wa qira'atul qur'ani tamama. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, juz'an bin juz'in wa suratan bin suratin wa ayatan bin ayatin wa qudhiyatan bin qudhiyatin. Ya Allah, wa kalimatan min kalimatin wa lafdan min lafdin wa harfan min harfin nuqaddimu thawabaha ya ilahana. Ya Allah, ila hadrati syafi'ina sayyidi sadat Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ikhwanihi bil anbiya'i wal mursalin wa ulil azmi min ar-rusuli jami'il malaikatil muqarrabin alaihim wassalatu wassalam. Thumma ila hadrati nabiyil khadir bil abbas baliyat min malakan. Thumma ila hadrati Syekh Muhyiddin Nabi Muhammadin Asy-Syaikh Abdul Qadir Jilani wa ila hadrati Syekh Bahaitin An-Naqsyabandi wa ila hadrati Syekh Abdul Qasim Muhammad Al-Junaidi Al-Baghdadi thumma ila hadrati Jami'il Awliyatis Al-Jawiyatil Masyhurah bila qasidun kadang sunan kali juga ila hadrati Sultan Fatah Al-Akbar Sayyidin Panatakumah Rabbin Sayyid Sunan Mulyadin Ja'far Satin Sunan Kudus bila qasid hadrati Ruhi Mbah Imam Saleh sahibi hadil maqam. Ya Allah, sahibi hadil maqbarah. Ya Allah, wa usulihi wa furu'ihi wa hawashihi wa abnaihi wa banatihi wa azwajihi wa man intasaba ilaihi wa man tufina hawalaihi minal muslimina wal muslimat wa ila hadrati Mbah Marham, hadrati Mbah Nunggeng, hadrati Mbah Butasmin, hadrati Mbah Jilyas, hadrati Mbah Mansur, hadrati Mbah Abu Naim, hadrati Mbah Abdul Muin, hadrati Mbah Jumar, hadrati Mbah Laziman, hadrati Mbah Jibakrun, hadrati Mbah Jiraja, hadrati Mbah Rasila, hadrati Mbah Matari, hadrati Mbah Suwardi wa azwajihim, hadrati Ruhi walidina Abah Misbah wa zawjatayhi wa umman ala kubur bin ban hadar hadil buk'ah min abaina wa ummahatina wa ajdatina wa jadatina wa a'lamina wa ammatina wa akhwanina wa khalatina wa ikhwatina wa akhwatina wa masyayikhina wa alimina wa libakuti alaina ilana. Ya Allah, ikhirnahum ya Allah wa rahamhum wa afihi wa afu'anhum. Allahumma la tahrimna ajrahum wa la tafkina ba'dahum wa firna min أنزل عليهم في هذه الساعة رحمة ورياء وبركة رسولنا. يا الله، يا الله، زد بإحسان المحسن منهم وتجاوز عن سيئة المسلم منهم. يا إلهنا يا الله، انقلهم من بيت القبور إلى فسح الرسول في سجن المخلوق وتوهم بعض ركبة المعدود وعلى المسجد وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة. يا إلهنا يا الله، وسع قبورهم يا الله، biar kuburahum naudatan min riyadil jinan wa biar kuburahum hufratan min hufarin niran bihaqqi sayyidina Muhammad wa alihi la tu'adzibhum. Ya ilaha illallah, iftah qulubana wa quluba awladina wa quluba jami'i talamiyatina. Ya Allah, futuhal alim nawwir qulubana wa qulubahum binuril ilmi wal hikmati wa binuril hidayatik kama nawafat ardu bi syamsin yaftahu alim wa yaftah lakad. Ya ilaha ya Allah, urzuqna ya Allah rizqan halalan thayyiban wasi'an nafi'an mubarakan sajadah. Ya Allah, ja'alhu uluman nafi'an kullu dzalika ya Allah bi asrari wa barakati Imam Saleh. Ya Allah, haula ya Allah, ya Allah, bi asrari wa barakati Imam Saleh. Ya Allah, jami'un dzalika ya ilahana ya Allah bi asrari wa barakati Imam Saleh. Ya ilahana ya Allah, Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rasulika wa la tukhzina yaumal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Keterangan saya sudah sah dengan kulipun pangapunten wa idallahi marfil umur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallu ala Nabi Muhammad.